jalan-jalan. Nggih, monggo. Kalau balik pada uang ya. Iya, lega. Oke, sila. Jalan kemana, Dok? Bu Yas. Bu Yas. Jalan ke Bu Yas. Alias Mbak Yus. Alias Bok. Alias sama dengan Londok. Nongko. Nongko calon nongko. Apa sih nongko? Pirek, suwep pirek lho. Suwepine sih makasih, sepi kok. Ha, ya sepi ya. Ike. Sepi deh kan ya sepi ya. Sepi pun. Sepi, sepi, dalane sepi. Engko teh beli apa, Nduk? Beli apa sih? Gawe arisan. Oh, palingo ah. Iku lho apik iku, merah ya. Nggih, metu sapu. Hah? Uap, duduk asap. Iki lho apa? Bunga apa iki? Iki jenenge anu. Palem. Palem. Pa, pa. Palem. Palem. Lam. Bendera merah putih. Bisa? Bendera tanah airku. Kakak dan jernih tanpa warnamu. Berkibarlah di angkasa biru. Hei, gua mau nih apa? Sampai apa lagi? Oh, iya. Pedok apa-apa ya sih lek jalan ya? Pedok apa-apa, pedok apa-apa. Nyabrang ya. Yung kok, nyabrang yung kok. Kulek wis ndek kono. Mau apa-apa lagi sih? Muri. Muri ana. Gak apa-apa. Moro apa sih ini sih? Si ini moro apa sih? Hmm? Mas nama moro apa? Oh moro. Oh ini loh. Sudah sampai. Sudah sampai, sudah sampai. Wow, rejone rek loh. Beli sayur ya sih ya. Rejo, gak apa-apa iki lho nek iki lho isik tak sae mang. Rejo, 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 rejo. Nggih, monggo. Waduh, dodo rejone. Rejo, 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 rejo. Mbak. Sik, golek sayur sik. Apa iki sih? Brokol. Nek ndi jajane sih? Apa? Jajane nek kono ya. Brokol. Ayo sik. Sopan iki lho wis. Tepat. Nggih, gelis. Sopan. Belanjane ndi? Belanjane silam ndi? Nah, iki belanjane yang tiap wae iki. Wis pokok sayur mayur ya. Lari. Hati-hati. Hei. Mandek deh kono. Stop. Ambek sila ditinggal.
Sinteni sih. Ambek Sila ditinggal. Ditinggal mlaku. Woi, kok semarake. Tindak pundi? Sila mlayu dhewe. Wis. Sila mlayu dhewe. Tinggal. Hei, apik kembang iki. Apik yo. Aku kok tinggal. Selak kepingin maami ku. Heeh. Nilik yang ti. Yang ti nilik. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kira? Jenenge apa sih iki? Mbak tahu dadeng. Dadeng apa? Yo yo sini. Lha sini. Sini. Nyata tak kanan nih. Aku jadi tinggal. Kalau aku lagi tinggal itu peti. Kalau aku melu aku dia itu kok kewono. Gak keringetku. Aku melu aku dewe. Lho, petuk Pak Munir. Iko. Pak Munir pendek. Terus aku melu aku dewe aku isin. Aku lek mlaku dhewe isin. Kene, putuku sing ayu dhewe. Iki lek, nduk wit sere. Serene Pak anu iki, serene Yangti ditandurno. Tak teh. Pak Lis. Cantik ya. Serene cantik serene. Ditandurno Pak Lis. Wis kita sampai rumah. Dari belanja sudah sampai rumah. Jualan. Jualan sampai rumah. Dadah. Didi dadane. Sampai rumah. Sampai rumah. Saiki masak. Wis.